ler ke lan sisiring dadit nimbo kekondo amrek ninge ati upeng maruta mando separan mangambar kongas Niwang Agung muga ngayomana mring Praja Ngamarta lan sak isinipun nun mangke Kaka Prabu sakrawuh jengandika Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna wonten kraton negari ing Ngamarta sakrawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken asung pasegan panakrami Tuwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada jimat sesembahan kula. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat pangestu para wayah Bathara jagat nggih Yayi Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Paraka ing Ndarawati sak mangke dupi midhangeti timbalan paduka. Yayi Prabu Puntadewa wonten kedaton negari ing Ngamarta dinten menika. Sakalangkung asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja sampun kula tampi karya bombong rasing penggalih Yayi. Mboten langkung wilujeng anggen kula sowan marang ngersa jengandika. Yayi Prabu Puntadewa wonten praja Ngamarta menika. Mboten langkung ingkang raka ing Ndarawati ngaturaken salam taklimipun ingkang raka. Ing Dwaraka mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Aji. Nun inggih Kaka Prabu. Kula pundhya karya cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika. Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna wonten kraton negari ing Ngamarta menika Kaka Prabu. Nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi. Pilenggahipun ingkang ngraka ing Ndarawati dinten sakmenika Yayi Prabu Darmakusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu. Muga methuke mring karaharjan anggun pumrapta. Rawuh ngersaning barep kakangku, jlitheng kakangku. Yo. Siang diwerku Dara mbageke kelawan pun kakang. Ora liwat raharja sawanipun kakang anggonipun kakang ngadhep mangarsa ana ngersaning Yayi Prabu Puntadewa. Yo. Aku ngaturake basaku katura tampanana jlitheng kakangku. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga tak tampa siadi ngaturke sembah bekti lawan pun kakang. Ora lewat pangestunipun kakang tampanana Werkudara. Yo, jlitheng kakangku tak tampa. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggon mulungguh. Yo Werkudara, kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang. Kaka Prabu najan kula ingkang raying Madukara pun Arjuna. Sakrawuh paduka kula mugi tansah manggih karaharjan Kaka Prabu. Yo.
Arjuna ndak tampa prayoga praptanipun Kakang. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya pangestunipun Kakang Tamanana Permadi. Kula pundi nggo jimat paribih ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kaskecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa, Koko Prabu Indrawati. Ya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi kembar. Nakula Sadewa ya pinten tangsen wis ndak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae Tampanana di adiku cah bagus. Ing sawu jajar tuwin bumi Retawu. Nun inggih kula pundi jimat Koko Prabu. Boten langkung kaskecakna ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa. Ya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nakula Sedewa. Ing Koko Prabu kula nyun sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Tadah Wadana. Krana sak mangke mbok bila kula kaanggep Koma wantun matur marang ngersa jengandika. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Duh Koko Prabu, estu kula nedya nyuwun priksa wonten ing pasewakan naga ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun menika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing praja ing Amarta. Kula nedya nyuwun priksa katitya wigatos paduka anggenipun rawuh wonten ing praja ing Amarta menika wigatosipun menapa Koko Prabu? Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka praja saking negari Indrawati. Nanging sak gendakan menika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh tanpa paring ceculing saderengipun Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nyuwun pirsa sartanipun kula nedya nyadhong dawuh paduka anggen paduka rawuh wonten ing praja ing Amarta. Keparenga ing sakmangke kula nedya andang dhumateng rawuh paduka Koko Prabu jagat dewa Bathara jagat pangestu wayah Bathara jagat. Yayi Prabu kula nuwun sewu. Anggen kula sowan wonten ing mriki menika waleh-waleh menapa kula menika namung kepengin tuwi dhateng kawelisanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Dungkap angka kalih kula nuwun sewu. Teka paduka Yayi Prabu maring dawuh ingkang kados mekaten sak sampunipun ingkang raka mrapta wonten ing negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Kamangka ingkang ngersakaken kula kedah sowan wonten ing praja Ngamarta menika inggih paduka Yayi Prabu Puntadewa piyambak. Lumantar nawala ingkang sampun 3 hari kapengker sampun kula tampi sampun ingkang raka tampi. Suraosing nawala paduka mboyongi dhumateng pisuwanipun ingkang raka ing Ndrawati supados sowan wonten ing negari Ngamarta. Mila saking menika sowan kula menika nedya nanjaken Yayi Prabu wigatosipun menapa dene paduka animbali dhumateng pisuwanipun ingkang raka ing Ndrawati Yayi Darma Kusuma anjrengkang puspita arum kasilering samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe laras retnaning driya
Koko Prabu sewu-sewu kelampatanipun ingkang rayipun Puntadewa tadah Wadana krana sakathing jejiban kewajiban kamrajan ngantos kula kalimput kula kesupen bilih tigang ari kapengker kula atur namala dumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu sayekti anggen kula mboyongi dumateng rawuh Paduka wonten praja Ngamarta menika mboten sanes kula namung badhe pirembagan saha tetarosan kula nyuniga pertikel Paduka Kanjeng Koko Prabu babakan lampan wonten ing praja Ngamarta ingkang sampun wonten tigang candra menika nglampahan jalaran sedaya menika ingkang dipun raosaken dening ingkang rayipun Darmakusuma. Para kawula sak negari ing Ngamarta ugi sami ingkang dipun raosaken kados dene ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu. Kula nuwun sewu Yayi Prabu. Ingkang dipun raosaken sartanipun kawontenan ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta menika punapa? Keparenga mangke Paduka paringa dawuh ingkang tetela swados ingkang raka menika tanggap. Satanipun kula mangertosi wigatosipun dening Paduka nimbali dumateng pisuwanipun ingkang raka. Aduh Koko Prabu, sampun wonten tigang candra menika negari ing Ngamarta kadih dene ketaman pagebluk. Kathah para kawula ingkang nungsang puyangan umbuk bentus nggudel bingung. Mboten saged mangertosi lelampahan kiwa tengenipun. Sartanipun boten saged milahaken wonten pundi barang ingkang lepat lan wonten pundi patrap ingkang leres. Sedaya sami kalimput mring kewajibanipun piyambak-piyambak. Sedaya kawula sak negari ing Ngamarta sami sampun boten nemut Purwaduksena. Sedaya menika tartentu namung badhe namung dipun sababaken awit sampun wonten tigang candra menika Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel inggih Kakang Nayantaka mboten netepi kewajiban kaprajan negari Ngamarta Koko Prabu. Duh Koko Prabu ingkang rayipun para Pandhawa utamanipun ingkang rayipun Darmakusuma mboten saged menawi dipun tilar sartanipun dipun colaken dening Kakang Semar Badranaya. Tartentu Kakang Semar Badranaya menika minangka batur pangembating catur sedaya kawula sak negari ing Ngamarta menika saged tumindak leres lan wonten mapan wonten ing margi ingkang leres menika tartentu awit saking pangudangipun Kakang Semar Badranaya Koko Prabu. Pramila anggen kula mboyongi dumateng rawuh Paduka kula namung nedya nyuwun priksa sartanipun nyuwun niguh pertikel kados pundi anggen kula badhe anengahi perkawis menika amargi Kakang Badranaya mboten sowan wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sidhem jroning pasewakan Wadokung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu mangonengi lirwu sing duka cipta berbudi mantuna raras berbudi mantuna raras Sugebyar katari kuling kono tuwa didemat dening kawontenan Gari Ngamarta anenggi nata ing Ndrawati nampi sabda pangandikanipun Sang Prabu Darmakusuma legeng nganti kaya pratima golek kencana kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping purika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dening Kajeng Medun saka Mranggilan kejawi mung sawanipun utusan saking Karang Kadempel
Atmaja Panengah Lurah Semar Badraning iki Lurah Petruk Kanrong Bolong Semawana Atmaja Wragiling Sang Semar Badraning iki Lurah Bagong Yogi Lurah Kacepot ingkang mantun miyak sangganing para sibuk repepeh pindha soto metan kaget kang samya mulat pangur pangudas marang Indya Kancana Dayo yak jaluk dalan Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana halelumo tamra
encengan Nun mangke Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula matur marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula kinten menawi wonten alindra ingkang rawuh madyaning kedhaton negari Ngamarta. Mboten nginten babar pisan Koko Prabu. Dereng ngantos pura anggen kula rasanan dumateng Kakang Semar Badranaya. Menika sowan atmajanipun Kakang Nayantaka menika Petruk nganthong bala dipun dherekaken dening pun Panakawan Bagong Koko Prabu. Jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat. Lah dalah. Panakawan kok sowan teka sore-sore kaya ngene iki. Kula nuwun sewu, Yayi Prabu menapa sakmangke menika mboten badhe ngrisak kawontenan swasana madaning kedhaton negari Ngamarta. Kula kinten mboten Koko Prabu awit menawi miturut pamanggihipun ingkang rayipun Darma Kusuma tangeh lamun Panakawan sowan sonten-sonten kados mekaten menawi mboten wonten wigatos ingkang badhe dipun aturaken dening pun para Panakawan menika Koko Prabu mila sakmangke keparenga kula nedya ndangu dumateng pun Panakawan menika Koko Prabu nggih Yayi kasumanggaken para bawasiswa wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa. Inggih, Koko Prabu lenggangkeng langkung sekeca. Nggih, sampun boten krang prayogi. Petruk kanthong bolong. Sakwise sira sawanana ngarsaning panjenenganing sun padha slaton negari Ngamarta. Mboten manggangan setunggal menapa sawan kula kalis ing sambikala. Tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Petruk syukur binagi sewu. Sira atur bekti kelawan panjenenganing sun pusendak tampa. Ora liwat pangestuku wae tampanana Petruk. Lho nggih kula pundi jimat. Ya. Sak banjure kuwi Bagong padha raharja sak praptamu. Bagong padha slamet tekamu Bagong. Wo layane wis ngorok ora. Gong. Bageke sinuwun. Kowe se liyane se. Wo ya. Kowe se rampungno kowe se aku tak ngeler se. Aku mau ngimpi oleh petang nomorane terus. Oh iya. Mbok menawa ngekaki, mbok menawa aku nang kene diwenehi. Ya iya. Petruk Padhararja sak pramtamu Petruk. Lho, sinuwun Kresna. Iya. Kok lenggah teng mriki? Ya sawetara aku suwan ana ngrasaning Yayi Prabu Puntadewa. Oh, nggih. Nggih, kula ngertos, kula paham nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula pundi jimat. Petruk Padhararja sak pramtamu. Ndara paraku Dara. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi jimat. Petruk Padhararja sak pramtamu. Ndara Arjuna wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula pundi jimat. Petruk Padhararja sak pramtamu. Iya Petruk Padhararja sak pramtamu. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Ya Petruk, pangestuku tampanana. Prayoga nggon mulungguh ya Petruk. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk nganthong bolong. Nun. Banjur apa wigatine dene sira sawanana ngrasaning panjenenganing sun? Mengke riyen. Cah niki mang bageke riyen. Niki nek cah niki nganti ora mang bageke, mengke niki pun kecewa, niki pun nesu, mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Napa kelakon keraton Pesing Separan-paran? Iya Petruk aku lali. Nggih. Bagong padha slamet tekamu. Nun nggih pangestunipun sinuwun Puntadewa. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi jimat. Wah jan beda ya Truk. Apane? Kowe nek
mangkat wayangan numpake mobil. Lah, aku mung trima numpak sepeda. Ayo ora apa-apa to terima-terimake. Wah, mudhun gunung dhuwur kae. Neng gayeng to, yakin gayeng. Kowe karo sapa? Aku karo Lek Rus. Wong arep ngerem malah ngiwa malah neng ngene iki ya meh kejlunga mau. Ha ya ora apa-apa. Nggih sinuwun sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet ngamu. Sinuwun Darawati. Nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula konjo. Iya mengestu kutampanono Bagong. Nggih kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan prayogakno. Nggih pun prayogi. Bagong padha slamet ngamu. Pangestunipun Darawati Kudara wilujeng dan bekti kula konjo. Iya tak tampa pangestu kutampanono. Penakno lungguhmu. Nggih pun kepenak. Bagong padha slamet. Nggih Ndara Arjuna. Wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhika jimat. Bagong padha slamet, Bagong Pudararja. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Bagong pangestuku Tampanana. Ya pangestuku Tampanana. Nggih. Prayogakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun boten kirang seprayogi. Ya. Petruk ngantrung bolong kula wonten timbalan sinuwun. Sakwise ingsun nandhang klawan jeneng para banjur apa kang dadi wigatine dene sira suwanana ngersaning panjenengan ingsun kepareng kula badhe matur marang ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa kathah lepat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Ya Petruk ora dadi ngopo nggih saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang Rasa Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk ndak tampa sak banjure nggih. Sak banjuripun kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula Semar Badranaya. Inggih wong atuwa kula Nayantaka, inggih tiyang sepuh kula Badranaya. Bapakmu dawuh kelawan jeneng sira supaya sawana ning negara Ngamarta. Nggih, pancen leres mekaten. Banjur wigatine apa Petruk kepareng kula matur sepisan. Bapak titip salam kagem Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Sartanipun Bapak nyuwun pangapunten, kula ginyuwunaken pangapunten kalian Bapak dumateng Paduka. Awit sampun wonten tigang candra menika kok Bapak mboten sowan netepi kewajiban kaprajan negari Ngamarta. Awit wonten rubeda ingkang tumanduk kalian Bapak sinuwun. Nduh. Bapakmu ora sowan telung sasi merga ana rubeda sing tumapak lan sing disandang dening bapakmu. Nggih, leres kasinggihan mekaten. Banjur bapakmu kena ngapa Petruk? Sampun wonten tigang candra menika bapak menika sakit. Bapak kula menika gerah. Ngaten. Bapak kula menika nembe kirang fit. Bapak kula menika nembe kirang sehat. Wah, ngantos bapak niku wayangan meng trima nyekel saron papat wau dalu niku. Ngaten niku. Sangka mboten kepenake awake, kirang sehat niku wau. Iya, Petruk. Nggih. Lah, ning sareng pun bapak pun sehat, dalu niki bapak pun pindah, pun nyekel kempul sak menika. Ngaten. Sampun niku dados bapak menika sampun pun sehat. Iya, ning sadèrèngipun bapak menika bidal ngayahi gati mangkat wayangan bapak menika dawuh kalih kula. Tro aku janjane ora kok lara awakku ki ora. Ning sing janjane sing lagi ora sehat kuwi pikirku, Tro. Lah nuwun sewu, jenengan niku menggalih napa to, Mas? Wong pun sepuh niku mboten sakathah sing dipenggalih. Niku sing kedadi penggalih niku tanggungane anak-anak. Wong nggih, anak-anak pun mentas, gareng kula kalih Bagong nggih pun mentas. Kula pun wajibe pun wancine kula mentah kalih bapak. Wonten bot repote bapak, kula sagah ngatasi, kula sagah nengahi. Sareng kula ngoten, kula matur ngoten kalih bapak, bapak nembe purun ngendika, bapak nembe purun maring dawuh. Aku janjane iki mung menggalih kawula Ngamarta, Tru. Lho, kok ngoten? Kula takon ngoten. Bapak niku ngendika ngeten. Wis ana telung candra iki kok kawula Ngamarta
Utamane Nalendrane kok wis ora nggatekke karo kawulane cilik. Nalendrane kae ratune Sinuwun Prabu Puntadewa kok wis ora nggatekke karo kawula cilik sing dhisik arep dadi Nalendra sing nyoblos klebu bapakmu iki. Kok saiki wis lali Petruk? Apa wis lali karo sumpahe? Apa wis lali karo janjine duk nalika semana nalikane arep nyalon dadi Nalendra ning negara Amarta janjine bapakmu ki bakal dimuktekke. Ora mung bapakmu, kawula sak Karang Kadempel janjine Sinuwun Puntadewa dhisik ae bakal dimulyakke uripe, bakal dikepenakke uripe. Ekonomine dhisik Sinuwun Puntadewa wis berani jamin. Ngono. Kawula Karang Kadempel ngasih Sinuwun Puntadewa sing dadi Nalendra. Kabeh kecukupan ora ana sing sarwa kekurangan. Nadyanto Semar ki mung uripe wong kere ning ngendikane Sinuwun Puntadewa nek sarwa kecukupan sak ora-orane Truk mesti bakal ana nyatane. Ya pancen sing dadi sabdane dawuh Sinuwun Puntadewa kuwi mau bener, numusi karo sing dikendikake. Ning kok beda karo saiki, Truk. Bentene napa, Pak? Bapak ngendika Sinuwun Puntadewa kayata wis lali karo dalan sing bener. Kawulane wis ora digatekke, ana swara kritikan-kritikan saka para kawula. Sinuwun Puntadewa ora nggatekke, ora gagas, malah kaya-kaya tutup kuping. Nuwun sewu niki kula ming nerusi sing dadi ngendikane Bapak. Iya ora dadi ngopo, Petruk? Apa sangka tipise keadilan ana ing negara iki, Petruk? Nganti suarane rakyat wae kok Sinuwun Puntadewa ora krungu. Apa sangka tipise, apa sangka minime keadilan sing mapan ana ing negara iki. Nek ngono bapakmu wis ora digatekke karo Sinuwun Puntadewa, luwung awake dhewe pindah. Golek perumahan ning daerah Wonosari nak malah mending to, Truk. Lah ngoten niku. Mula saking menika Sinuwun kula menika namung badhe ngaturaken kritikan lan saran saking Bapak menika supados dipun gatosaken dening Paduka ingkang Sinuwun Gusti kula Sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih, leres menika. Kula piyambak gi ngraosaken pun enten 3 sasi niki kula arep golek beras kok dingal-ngal. Anak kula niku lara. Mengarep golek rujukane dingal-ngal. Kon mubeng rono, kon mubeng rene. Kula niku nganti bingung. Wong urip kere, urip sarwa kekurangan. Isih kon nganggo syarat iki kuwi kamangka kula men KTP mboten damel. Sangka kula le kere. Ngoten. Bantuan kula niku nganti ibarate ngemis-ngemis. Seminggu mung saged tuku beras liter tok. Niku memang kanggo 3 dina. Petang dina mrana wis klisir ora karu-karuan. Ekonomi kula Sinuwun kula nuwun sewu manggatekke. Ngoten. Ekonomi kula manggatekke. Kawula-kawula cilik sing riyen nuwun sewu nyoblos kali sampean niku mangkelingi. Ora mung ngomong tok sampean dhisik janji ngene-ngene bareng dadi kok lali. Kula nuwun sewu menika. Ampun keplok rumiyin menawi dereng nyawer. Ora ambene Pak. Kawula mung njaluk saweran lah. Iki leres sing tak rasake kaya ngono kuwi to. Ah iya, Apa nganti sangka serune le nganggo headset nganti suara rakyat kecil nganti ora krungu. Ah iya. Nuwun sewu ning iki kula ora sowan mrene ngejane ora sowan mrene kawula sak pedukuhan kula niku do klisir kabeh. Kalau sakniki mang sawang. Kawula sak pedukuhan kula sakniki teng gruduk melu mriki. Wigatine napa? Jeng demo. Kena ngapa kok ana 3 sasi Sinuwun Puntadewa ki wis ora nggatekke, wis lali karo kawulane. Ten niku. Nggih, nika leres sing diaturke Bagong menika leres. Dadi mboten ming Bagong ki ngomong ngeten niku ora ming jare bapak, ora ming mergo diomongi bapak. Ning Bagong menika ugi ngraosaken ngawonten ing kados mekaten.
Semanten ugi kula menika ugi ngraosaken kawontenan suasana ekonomi menika pun kadidine paceklik. Ning bareng kula sawang negara-negara liya, Wirata, Ngastina, sanes-sanese kok padha urip mulya. Lah niku kula niki merasa iri. Kena ngapa negaraku dhewe kok malah kaya ngene? Kamangka negarane wong liya kok iso urip adil makmur. Kuncara njayeng bawana, kawulane padha ayom tentrem, masinamatan daya dinayan. Lah sementara negara Ngamarta sing ratune iki sarwa ikhlas, apa-apa ora dadekke perkara, apa-apa mesti sambat sebute kawula mesti dirungokke. Kok sak gendakan 3 sasi iki kok wis lali karo kawulane menika janjanipun menika wonten menapa? Lah niku ngeten niku. Niku sepenggal ingkang dados ngendikanipun Bapak, unek-uneke Bapak kalih unek-unek kula, unek-uneke Bagong. Nggih, leres. Neng kejawi saking menika, kejawi saking menika. Sowan kula kalih Petruk niki ugi duta Panglawung. Duta kongkonan Panglawung Raja Pati sapa sing tekaning Pati Bagong. Wih, ora sida, Ding. Kula menika minangka duta utusan saking Kang Kadempel, saking Bapak kula Badranaya. Kula kedah sowan wonten ing mriki ngaturaken bilih Bapak menika tesih kepasrahan tanggung jawab. Ngoten. Bapak menika tesih dipasrahi tanggung jawab kalih para Pandhawa, pusate dipasrahi kodrat kalih panguwasaning dat kamurwing dat. Bapak Semar menika tesih kedah momong kaliyan para Pandhawa, utamanipun kawula rakyat negari Ngamarta. Ngoten? Iya, banjur sak banjure kepiye Bagong? Lah mila saking menika Bapak ki iruh kaya ngene iki Bapak ya ndek upaya. Bapak ya ndek upaya kepengin dandani. Lah sing didandani luwih dhisik saka kawula cilik mengko sumrambah ning ratune. Ning nek miturut kula lho sing didandani niku kudune ratune sik. Sebab satu ratu menika minangka panutan. Kalih ratu menika minangka pemimpin negara. Ingkang kedah dipun tuladha, dipun ugemi janji-janjinipun, ingkang kedah dipun bekteni, ingkang kedah dipun hormati. Kula nuwun sewu, sampean pirsa napa mboten? Kula sore wau sowan mriki, kula ora nyembah karo sampean. Kula ming salaman, Petruk laku dodok truk. Niku mun kula setting, Truk, kowe engko nek sowan rono, kowe dakik-dakik sowan. Mergo kowe iki cen bocahe kondang aluse. Petruk nyauri, "Ya, njur kowe kepiye?" Aku medhanteng, Truk. Aku salaman karo Sunan Puntadewa. Mergo apa? Aku ngono ki ya batinku ngono ki ngelekke kira-kira Sunan Puntadewa kuwi peka apa ora. Ngono. Cara-carane jaman saiki ngene. Apa ya kata-katane, Truk? Mbuh. Arep muni kok lali kata-katane ra. Nek nganti kawulane sampean kok wis ngurangi rasa bekti kalih sampean, ateges enten sing luput kalih diri pribadi panjenengan. Ngeten niku lho. Mbok kuwi bener apa ora kata-katane mbok sak kecandhaku kuwi. Ya wis sak karepmu. Lha sang menika Bapak utusan kalih kula kalih Petruk, awit Bapak menika kepengin bangun kayangan. Nuwun sewu, kayangan menika mboten kok ateges papan sing magrong-magrong, papan sing kebak wisata, kebak monumen-monumen gedung pencakar langit menika babar pisan mboten. Nanging Bapak menika kepengin mujudaken suasana negara ingkang tentrem, ayem-ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan, mboten wonten regejekan, mboten wonten kekurangan ekonomi menapa melih sosial. Menika Bapak kepengin mujudaken kados mekaten. Apa darunane? Apa to sebabe? Kok Bapak sing duwe unek-unek kaya ngono, Bapak sing duwe inisiatif kaya ngono, merga sing ngrasake sengsara ki kawula cilik ya kuwi ora liya ming Bapak. Apa ana ratu kok ngrasake sengsara, ana apa ana ratu kok ngrasake kekurangan ekonomi, mboten wonten. Mila saking menika supados anggen paduka madheg ratu wonten negaring menika mboten dipun anggep mung formalitas. Mila kedah dipun wujudaken ratu kudu iso ngrubah keadaan hidupe para masyarakat. Menika kedah dipun jumbuhaken kalian sedaya ingkang apa ki jenenge? Mbuh. Ingkang dipun ngendikaken Sunan Puntadewa. Ngoten menika.
Lanjutno, Tru. Kowe ya diomongi oka-oka karo Bapak. Nggih. Niku leres sing ngendikake Bagong niku leres. Bapak kepengin bangun kayangan. Kayangan menika mboten kok papan sing magrong-magrong menika mboten. Nanging kayangan menika mujudaken papan ingkang neng ati kawulane iso jenak. Kawulane iso urip tentrem, iso urip rukun, nadyan to beda keyakinan, beda agama, beda ras, beda suku lan beda bangsa. Nanging bapak menika kepengin mujudaken supayane para kawula sak negara Ngamarta ki bali tentrem guyub rukun kaya wingi meneh. Lah menika kepengin dipun wujudaken kalih bapak. Nggih, leres. Wong bapak nggih pun ngimpi kok. Ngimpi apa le? 4 5 6 1. Wo dukuwi. Ora wis metu wingi bengi to. Bapak nggih pun ngimpi. Bapak niku pikantuk sasmita. Saking wujudipun nur cahya. Cahaya putih menika ngendika kalih bapak. Semar, nek kowe kepengin kawulamu karang kadempel sumrambahe ning kawula Ngamarta, sumrambahe ning Nalendra Ngamarta sing jeneng Puntadewa, kowe kudu isa miwiti mbangun kayangan. Niku nyata niku bapak ngendika kalih kula. Iya, nggih. Ning syarate abot Semar, kowe kudu isa njalukke, kowe kudu isa nyuwun ngampilke wujuding pustaka Jamus Klimasada. Ngoten? Mila walih-walih menapa sowan kula kalih Petruk niki mboten sarjana mung badhe nyuwun dumateng Paduka Sinuhun Prabu Puntadewa keparenga paduka maringaken nyuwun kula nedya nyuwun ngampil kepareng paduka maringaken ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada badhe dipun damel srana bapak anggenipun bangun kayangan. Ngoten menika. Kena ngapa ora Kakang Semar dhewe sing sowan mrene? Kula rampun ngomong bapak bengi niki mangkat wayangan. Bapak niku wis kajibah RT ugi kajibah pengempul wonten Ngansor Laras. Leres menika estu. Mangkono nggih. Nggih. Mila waleh-waleh menapa sinuwun kemarang kula nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada. Menawi dipun kemaringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging menawi mboten dipun paringaken alasanan sebabipun menapa kula nyuwun katerangan ingkang gumathok sinuwun. Kagatri sang kapirangu rinanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana yaki tukang walang ati yaki tukang sing tias jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Petruk Anrong bolong. Nggih sinuwun Kresna. Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten kula ingkang kedah paring wangsulan dumateng pun Punakawan Petruk Anrong bolong. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Kowe mau muni piye? Muni napa? Kula mengaturaken ingkang dados ngendikanipun Bapak nuwun sewu kula namung dados duta utusan saking Karang Kadempel kula kedah ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun. Bapak nggadahi gegayuhan inggih menika kepengin bangun kayangan. Kayangan menika mujudaken papan ingkang endah lan kawula ingkang mapan wonten saklebeting negari menika saged ngraosaken gesang tentrem mboten wonten rubeda menapa, mboten wonten regejekan menapa-menapa. Niku mungkin sing digayu bapak mboten kok sing wujuding kayangan sing papan sing magrong-magrong papaning para dewa menika babar pisan mboten niku nek paduka parang ajeng paring dawuh angsal napa mboten niku wenange Sinuhun Puntadewa Petruk nun kowe ngerti apa ora bapakmu kuwi derajate mau ngaceplik bapakmu ki mengkere wong elek nyolong mripat wong ora duwe derajat lan pangkat wong loro sak udon telu sak urupan wae kok lha mung arep mbangun kayangan lah kok dadak butuhke syarat srana ya ki pustaka Jamus Klimasada apa dikira pusaka Jamus Klimasada agemane Yayi Prabu Puntadewa kuwi pusaka sing baen-baen ngono piye mengko gek-gek
Bapakmu ki derajate wong ngaceplek. Nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada mengko gek-gek mung ngarep nggo mukti dhewe. Ngelingi lelakonmu dhisik nalikane kowe nggawa wujuding Jamus Klimasada. Kowe gleleng, kowe angkling sila tumpang kendangan dengkul. Kowe dadi ratu kae nek ora merga kowe nggawa pustaka Jamus Klimasada ora bakal kelakon. Semalange nata Ndrawati nek ngasi iki mengko pustaka Jamus Klimasada digawa Kakang Semar Badranaya. Mbuh kepiye kahanane para Pandhawa nungsang kuyang numbuk bentus ngudel bingung. Merga pustaka Jamus Klimasada diagem Kakang Semar Badranaya mung bakal nggo mukti dhewe. Sing angka loro bapakmu uga kleru, lepatipun wonten pundi? Bapakmu kleru arep mbangun kahanan kaprajan kok nganggo tembung bangun kayangan iki mengko. Nek ngasiwang adipikulun Bathara Guru rawuh, ngasiwang adipikulun Bathara Guru krungu midhanget kang dadi ature bapakmu lan gegayuhane bapakmu. Apa ora jeneng donya bakal rusak Petruk? Lho nuwun sewu, nuwun sewu. Sing wenang paring dawuh, sing wenang paring jawaban menika inggih namung sinuwun Puntadewa. Sebab pisan ingkang kagungan wujuding pustaka Jamus Klimasada menika amung sinuwun Puntadewa. Lah jenengan niku enten mriki ming neneka. Ngoten. Napa sampean dijawab kon ngurusi kon gulwenah pustaka Jamus Klimasada? Pasrah apa mboten? Ora. Lah ngopo sampean kowar-kowar ngoten niku? Ning kowe linga, bapakmu ki wong derajate ngaceplek wong elek nyolok mripat. Bapakmu ku ora duwe derajat pangkat wong loro saudon telu sak urupan. Kok arep mbangun kayangan ki sing bakal dienggo ragat apa? Bapakmu wis ora minger karo githoke. Wis ora nyawang cengle kahanane Semar Badranaya Petruk. Dur. Ya. Laning bau iblis lanat wala telas trayali binatang September Oktober November Desember Januari Februari keparat kau sinuwun Bagong kok ora dalah tanpa tata krama ngadeg ana ngarepane panjenengan ingsun ben ngadeg ya ben lara ati kula ngrungokke ngendikane sampean nuwun sewu Nalendra teng negara Ngamarta niki sinten Yayi Prabu Puntadewa sing kagungan pustaka Jamus Klimasada Yayi Prabu Darmakusuma. Lah nuwun sewu. Kula sowan mriki niku kula nuwun sewu kula tak ngajeni kali jenengan sik ora arep malang kresik ora arep nesu sik. Kula mbetake sinten? Mbutuhke Yayi Prabu Puntadewa. Utamane ya kuwi pustaka Jamus Klimasada. Tak walik meneh. Pustaka Jamus Klimasada sing kagungan sinten? Yayi Prabu Puntadewa. Iku malah mumet aku kok iki. Lah nuwun sewu otomatis sing ndak gadahi wenang paring dawuh, paring keputusan Kalimasada diwenehke kula napa mboten menika namung sinten? Ya mung Yayi Prabu Puntadewa. Ha saiki sampean mundur kula tak nyuwun priksa kalih sinuwun Puntadewa. Ngaten. Lho, kula ora sida nesu. Ginane napa kula ora iso gelut ta? Nesu wae apa-apa ning aku nang kene. Tenane to? Tenan. Wah, jan aku ora trima. Ana teko terang-terangan sampean menghina bapak saya di depan khalayak umum. Keparat kau. Bapak kula niku natep arep ming derajate Ponokawan. Wong loro saudan telu saurupan ming Ponokawan ning nika kere. Anu. Titising Sangesmaya, kula nuwun sewu. Kula ora arep panjang lebar matur, ora arep panjang lebar nesu-nesu teng mriki. Nek sampean pancen arep ngelek-elek bapak kula, mungsuhe du sapa-sapa ning ajange dadane Bagong. Lah dalah keparat. Ponokawan Kladokan iku kan geduga sugih kendel Bondowani. Panteni ana ing alun-alun negara Ngamarta.
kowe kuat nadai pusakaku Kyai Senjata Cakra aku meguru karo kowe selama taun. Waduh. Wis santai wae nek nglabuhi Bamak yo nglabuhi ora usah wedi mati. Siap. Pun kula tenggo alun-alun Ngamarta. Janji telung kedheping peninggal kula ora ngerti glibete nata Ndarawati aja takon dosa. Ndarawati tak obrak-abrik. Ndarawati tak gesungsang bawon lho suwe. Lah urusan as was kowe. Ora salah. Manus maning jajalan suketaning bawana iblis lanat. Kono kewan keladuk manik kurang geduguk. Nyai Arjuna wonten timbalan. Ayo derekno laku ning pon Kakang. Nguyak karo para kawan kae. Aja ngasi kae mengko bali nyang Karang Kadempel. Mergo bakal ketiwasan. Yen Papana kawan Petruk karo Bagong kae mengko bali ning Karang Kadempel. Sumawana monggo kula dherekaken Kang Prabu. Werkudara barep kakangku apa? Kena ngopo teko kahanane dadi kaya mengkene di? Wah. Aku ora weruh. Aku dhewe ora ngerti kena ngopo Kresna. Duweni pambegan sing kaya mangkono. Werkudara barep kakangku apa? Miturute siadi gegayuhane Kakang Semar kang kaya mangkono kuwi becik apa ora? Miturute Werkudara gegayuhane Semar Badranaya kuwi pancen luhur. Kepengin nentremke kawula sak praja Ngamarta sartane kepengin buang rubeda sengkala sing tumantuk ning negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi yen to barep kakangku ngeparengake ora usah suwe-suwe. Ayo tak dherekake sowan ing Karang Kadempel ngatuke wujude pustaka Jamus Klimasada supaya diake dipol bangun kayangan. Miturute siadi kembar kepiye? Menawi miturut kula kemawon kok gegayuhanipun Kakang Badranaya menika luhur saestu Kang Prabu. Menawi paduka ngeparengaken nawi mboten kok nami kula rubuh-rubuh gedang. Kalian kang dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara nanging kula sarujuk. Inggih Kang Prabu kula sarujuk. Miturute barep kakang kepiye? Kabeh iki mau pancen wis ginaris dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Yen to siadi nanjihke kaya mangkono pun Kakang uga nayogyani. Yen to dina iki pun Kakang lawan siadi kudu prapta ana ing Karang Kadempel masrahake wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya Kakang Semar Badranaya anggone bakal mbangun kayewangan di. Yen to pancen kaya mangkono ora usah suwe-suwe. Ayo diake budal menyang Karang Kadempel supaya ninggal rampung jejibane Kakang Semar Badranaya ya dipol kakangku. Iya Di, nanging sadurunge siadi ndak masrahe Purabawasesa budal kang padha seba
ingsun nedya kondra ngedaton. Ya, sendika dawuh para kakangku. Ngati-ati aja kaya bocah cilik diwerkudara kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gandring marangkilan. Arusang nata kondra ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Purban Jedi manggung katanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngambil majaring Prabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sang Sri Naranata. Lamun katiron saking Mandrawa kaya Sang Hyang Surya candrane.